Matur nuwun dumateng kadang pambiwara ingkang sampun kepareng maringaken wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Nuwun keparmatur wonten ngersanipun para sesepuh, para pinisepuh miwah aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Pangarsanipun para pangemban, pangembating praja miwah satriyaning nagari, maliginipun pangarsaning wilayah Padukuhan Kepek, ugi pangarsaning wilayah Kalurahan Semin ingkang boten kula piji setunggalipun ingkang sanget kula hormati. Wonten ngersanipun kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Haryono tuwin Ibu ingkang kula hormati. Para Bapak, Ibu, tamu undangan ingkang sanget-sanget kula mulyakaken. Den agung ing pamenggunipun awit paripeksa kula ngempir kamardikan singandika saking sawetawis. Injih awrat meradapa keparengipun tiyang sepuh kula Bapak Mujianto. Kinen matur ngaturaken menggah wosing gati. Sowan kula sak rombongan wonten ing ari kalenggahan siang sonten menika. Saestu injih awit kapurba ing swasana. Tiyang sepuh kula mboten matur piyambak saengga lajeng paring dawuh dumateng kula supados minangka sulih sareranipun. Namung saderengipun kula hamurwakani menggah lekas wekasing gati. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngaturaken raos syukur alhamdulillah. Kunjuk wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kepareng saha peparingipun saengga wonten ing titi wanci menika kula lan panjenengan sedaya taksih dipun keparengaken kempal silaturahim wonten ing dalem pawiwahan menika kanthi kawontenan wilujeng boten manggih alangan satunggal menapa. Sholawat miwah salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan panutan kita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu megah syafaat miwah pitulunganipun binjang wonten ing yaumil kiamah. Bapak Ibu para lenggah ingkang kula hormati. Menggah wigatos sing gati anggen kula badhe matur wonten ngarsa panjenengan minangkani keparengipun tiyang sepuh kula Bapak Mujianto ingkang angkos pisan awit asmanipun tiyang sepuh kula Bapak Mujianto ngaturaken salam taklim, salam kaluwijengan kunjuk dumateng ngersanipun kadang pisan kinasih panjenenganipun Bapak Haryono sumrambah ing sedayanipun. Jangkep ing salajengipun. Jumbuh kalian menapa ingkang sampun dados pirembagan wekdal ingkang sampun kawuri. Bilih tiyang sepuh kula anggadhahi putra kakung sesilih pun Nak Mas Yuni
Setiono kalian panjenenganipun Bapak Haryono ingkang kagungan kenya pawestri sesilih pun Gendo Ayu Anggi Nur Pratiwi gumolong ing pirembagan sasampunipun sampun wonten manunggaling cipta rasa miwah karsa ing kekalih keluarga nedya netepi darmaning asepuh angijab kabulaken keng putra kekalih pramila wonten ing wekdal menika kanthi andhap asoring manah saha kanthi suka renaning penggalih kula aturaken sawetahipun anak kula pun Yuni Setiono wonten ngersanipun Bapak Haryono miwah Gutrah sedayanipun. Anamung Bapak Ibu para tamu sedayanipun. Bapak Mujianto anggenipun hamasrahaken putra kakungipun. Bebasan glundung suling boten kinanten menapa-menapa. Wonten ing wekdal menika ing salajengipun kula badhe ngaturaken menggah syarat sarana jangkep saha sahipun pepetangan ugi sahipun pirembagan. Menggah syarat sarana ingkang sepisan noninjih ngaturaken sanggan saha majemuk. Salajengipun gegandengan pinanganten putri tasih kagungan eyang pramila pemesing ugi dipun wonteni. Salajengipun Bapak Mujianto anggenipun sowan wonten ing siang sonten menika ginarubyuk sanak kadang tangga tepalih mitra pitepangan semanten kathahipun. Pramila saking katresnanipun sanak kadang ingkang kepareng nderekaken menika ing samangke ngaturaken sawetawis tali asih ing samangke mugi kaparingna dumateng putra pinanganten putri. Menggah ing salajengipun awit kapurba kawontenan Bapak Mujianto kala wau ngasta sawetawis ron alum kagem Ibu Ngatemi sinaosa boten mirasa boten misra namung katur sawetahipun mugi-mugi sageta ndadosaken rumaketing kekadangan antawisipun kekalih keluarga. Mekaten menggah syarat sarana ingkang saged kula aturaken menggah ing salajengipun awit keparengipun tiyang sepuh kula Bapak Mujianto bilih ing mangke dalu watawis bibaripun salat Isya kasuwun Bapak Haryono anggiliraken pinanganten kekalih wonten ing Sudung Kula Kepek RT setunggal Kalurahan Semin. Mbok bilih semanten saha mekaten anggen kula saged matur saha ngaturaken. Mbok bilih sedaya penderek pangombyong pinanganten kathah samukawis ingkang kirang ngresepaken mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi kula minangka sulih sareranipun panjenenganipun
Bapa Mujianto mbok bilih anggen kula matur saha ngaturaken ugi kirang ing samukasipun mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing wekasan mbok bilih ing samangke sampun wonten pratandha rampitipun payuwahan menika. Kula mboten ngambali matur nyuwun pamit madhal pasilan. Mugi-mugi lampah kula saking dalem payuwahan menika ngantos dumugi sudung kula sowang-sowang pikantuk nugrahaning Gusti sae ing sayanipun. Ugi sak pengker kula saking dalem payuwahan menika mugi-mugi sedaya keluarga ing mriki tansah pinaringan bagya mulya adem ayem ing sedayanipun. Wabillahi mekaten akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana swasana miwah pandaya wara katur kundur dumateng pangendali wara kanthi raos matur nuwun.